mangsa mangsa repet pasulaya. Mendring, mendring. Lakon loro mendring gak piye? Ya. Ngono ngapusi cilu ae. Yo tumandang angem prang-prang enebaan kulir sing lopo. Sang rasa co anabat kotak-kotak karwin lumapat ayat kacakat sang paketan bagatan samulat lirgo jiwat sang lumangsat mangsat repet pasulat. Mas barang marang opo marang ae. Salin barang gitu. Ya. Bocah. Yo to mandang anem prang-prang. Ana bahan kulir sing ngoloto. Ricaning ri sang resekso. Ana bahan putar-putar. Sarwi hanya kejadian sampai kita begatan kamulat lir ngujiwat sang lumangsat mangsat repet pasulayan. Nah bodine kayak cipluk ceng eh bodine kayak cipluk udah usah ular jagungnya umat. Yo tumandang angem prang-prang anebaan kulir sing lopo dijating ri sang resepo anebaan puntap-puntap sarawi lumampah hanya kat-nyekat sang peketan begatan samulat lir ngujiwat sang lo mangsat mangsat repet pasulayan. Loh ya op ya aduh pasti kenaik ke tengah no ngene iki lho ngene iki lho batek awas ya. Yo tumandang angkat prang-prang anebaan kulir sing ngoloto ridaning ri sang resekso anebaan muntap-muntap sarwi lumampah anyegat-nyegat sang peketan begatan sahmulat lir ngujiwat satu taruh mana sih mangsa rebat pasulang aroma aroma manis manis aroma aroma manis manis aroma manis waton dan yang waton dan yang manis jaluk saya aroma aroma manis deh aroma aroma manis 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 cowok tajak ireng manis ireng manis sing manis kakune sapa aroma aroma manis manis aroma manis waton purwa tapi kaua purwa tapi manis gak sithik tapi ati. Aroma manis, aroma
Arum manis kulane pasir. Arum manis kulane pasir. Sing manis akeh sing nasir. Aku siji karo keringetmu, Mas. Endah. Lah gilani. Kelekmu mambu. Endah, Gusti Allah. Ayo gilani, gilani. Risi aku risi. Untune sisan. Loh. Loh. Mabuk aku mabuk keringetmu. Arum-arum manis, arume arum manis. Dah. Arum manis rak gulane aren. Saja ireng manis, ireng manis sing manis dadi aren. Gak saran, Co. Wis pokoke blangkone anyar dicopot gulung-gulung. Wah, blangkone utang. Lho bar subo manggolo ngetokke ledhek iki 1000 lho, Mas. Ngetokke ledhek 250. Was. Cucuk lampah 750. Was, durung lunas lho kok sing hati-hati. Durung lunas iki mendring iki. Mendring kuwi. Sing hati-hati lho Mas ya. Eh, eh. Kurang 250 blangkon loro rek. Mbok anggap apa iki bakule aku rek. Eh, eh. Bocah iki ora karuan. Oh, cekelan. Ya ngono lek. Eh, ngene sapa wi? Kari botol lo Mas. Dah, dilatih sak. Dah. Eh. Eh, vitamin. Dah. Pak Eri, Pak Eri, Pak Eri. Ngene iki ra mikir jagunge panuler kok, Mas. Ha. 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 Kesempatan